Sineksen lintang rembulan bakal saku nganteni jebule sawates ono lame. Bareng aku keprunggu kabarmu sak banjuri ditinggal pepujanmu. Sepurane sing akeh ya Cahayu, Kang Mas ora ngrungokke pituturmu. Kang Mas janji ora bakal baleni Cahayu. Ayo saiki pengen apa? Kang Mas tumbaske. Pengen mobil? Ayo budal menyang dealer saiki. Pengen mobil sing kaya apa? Mobil sing double mesin? Ayo tak tumbaske. Rumangsane